dalu Mbah Hatta. Sugeng dalu. Lama tidak berjumpa. Iya. Sami sehat ya. Amin. Sehat Mbah Hatta ya. Lama Ya. tidak berjumpa. Iya. Ya lah kemayu. Basan karo anting ya yuk kemayu, melu kemayu. Lho iki Gen Z soalnya. Ora maksudnya Mbah Marmota lho. Nah iya berarti kan Mbah Marporto dan kamu saya bisa menyeimbangkan. Dia bisa menjadi siapapun. Oh ngono. Kayak ngece berarti kowe. Lah, kok- Kok nek kamu apa gen apa? Gen Z. Gen Z iki generasi sepuh. Ya padha Gen Z ro Sepuh GN. ya. Sepuh. Generasi sedelok meneh. Sedelok Jadi meleng meneh apa? Dijawab ngono lho maksudnya kuwi. Oh, dijawab laris manis. Ngomong-ngamu. Padune ngarep-arepan. Ora bapak, mosok aku ndongake kok sing ora bapak aku tetep panjang umur, sehat selalu, rezekine saya akeh. Mau ngono ora ngono kok oleh ngomong. Ya mek khilaf aku ketok iki mah. Aku ki ora apa-apa kok didongake ngono. Ora bapak. Wong kancaku sing dagelan sing luwih nom timbang aku kae sing do mati. Arep malah ndongake anake. Aja. Ora aku mek ngandhake apa nane. Ya dipun paringi panjang umur. Amin, Mbak. amin, amin, amin. Sehat-sehat. Isih iso ngibur para masyarakat. Amin. Mugi-mugi umure panjang. Amin, amin. Untune ra panjang-panjang. Karo wong tuwa kok untune. Gronone. Grono ki apa? Grono ki Grono ki apa Ting? Kuwi iki nek basa kramut. Iki dudu grono. Sukune. Grono ki apa Ben Ting? sisan kok. Napa? Grono ki iro. Grono. Untu ki apa Ting? Nek untu kuwi sing nggo masak kae lho. Dandang dadi ora. Iki waja ya cara wah iki Lah karang iki tirose Pak Novi malah suku. ora wong Ora, nek kae kleru ora apa-apa. Kuwi dimaklumi nek kuwi aja kleru. Iki sapa? Alah. Niki nggih dimaklumi mungkin betina kleru niki Lah wis iya, sering penting. ngoten niku lho Mbak. Wong kula nurun panjenengan lho, jenengan lak keturunan kula lak keturunane panjenengan to. Iki ana meneh iki. Mbahmu wedok iki nonton ning rumangsamu. Karo mbok sing ngendi. Iso ngerti. Wah aja cengengesan kowe iki. Mbokku ngasah parut lho ning omah kae. Nek rata Lah napa galak kadose kok alus kok. ora galak, tegese terlalu apa ngarang niki perspektif. Apa ya perspektif aku? Duh kata-katane Posesif. Ah, Kuwi ya timbangku kleru tunggale niku meneh. Ya. Terlalu mengentatkan. Anting dan Mbak Tatin Ya. berikan ucapan selamat pada Paroki Kumutaran yang ke-80. Baru iki nyanyi satu persembahan lagu Banyuwangen. Sapa sih? Sing enom sih. Ya sing enom. Nah aku ya sing tuwa sik jane. Sing tua berarti si Mbak sih. Ah iya. Nggih. Untuk selamat Untung meneh kok aja untuk ora untuk. Rasa sensitif toh Pak De. aku urung-urung untung ngono meneh. Untuk kok Untung buka lho. kok Tak omongi. dalam Arman Maulana kae iso kondhaki mergo jenenge nganggo jeneng Gigi ngira. Oh. Bojone Raffi Ahmad itu undang-undangane ya Gigi. Loh, niku jenengan meh ucul lho, Mbah. Apa? Sing ngisor Sik endi? kaya arep mumbul. Untuk kok mumbul ki njur piye apa rumangsamu juga igas apa? Kuwi untune meh ucul mergo saka kono nganggo remote karo ibu dikene. Untune pasangane nganggo remote. Aku iku mulai sok meneh ning nganggo bakhel aja ngono kuwi. Ya, aku gitu. Lah pripun? Kawatri ngono lho dadi. Kaya tentara arep perange lho, Nok. Aja ngono to Mbah karo putune dhewe lho. Ya tuh. Nggih, Untung. selamat malam untuk seluruh Umat paroki. umat paroki Gereja Kemetiran Kidul. Kok golor kidul iki apa tambahin Jalane nek apa-apa? Hah? Jalane nek kidule. Lah iya kok njuk kidul Oh, barang. enggak ada kidulnya. Ora ya? arah mata angine. Kidul. Dong tengen gigi. Oh, gedang tengah. Kok kidul Salah iki ya? kidul ngendi? Kidul tekan Dagen. Ngalor Sasrawijaya. Lah bapak kuwi memang. Kos ning kono kos. Aku RT ngono. Makane Tukang buka laundry servis. kasro. Heeh, selamat ulang tahun yang ke-80. Takon buri. Sebelumnya saya mau mengucapkan selamat Natal dan Tahun Baru untuk semua umat Nasrani di seluruh Indonesia. Tepuk tangan. Wong njaluk tepuk tangan kok meksa ora.
Dan saya ucapkan selamat ulang tahun yang ke-80. Semoga damai selalu menyertai seluruh umat. Tuhan Yesus selalu memberkati dan bahagia, sehat, panjang usia. Tepuk tangan. Ya, Mbak Tatin, Mbak Tatin. Aku dah. Iki obatmu keri po? Lah napa? Napa to, Mbah? Omongan kok gelayaran. Weh, iki ngapaken yang burit bak terkel. Ya aku idem karo iki po dhewe-dhewe. Dewe. Dewe Nggih. sing tua maju. Selamat ulang tahun kagem gereja Kemetiran. Paroki Kemetiran yang ke-80. Semoga senantiasa memberikan kedamaian, sukacita, kasih sayang buat semua jemaatnya ya. Amin. Amin. Nek kasih sayang ya untuk semuanya orang jemaat itu. Lagi apa? Kan jemaat Kota Baru nyuruh rasa sayang. Ya sayang. Wong kamu aja sayang sama aku kan? Hah? Alah. Aja aba-aba nek mangat, Mbah. Piye? Iki lho, iki bocah iki. Piye? Aja ombo-ombo. Tak tutupi. Tak tutupi ning separuh dadi ngisore ya tetep ombo. Berarti nek sayang itu sama semuanya ya. Iya, semua. Sukacita semuanya, kedamaian buat seluruh. Semuanya. Karena apa yang dicita-citakan perdamaian. Yang namanya perang dan perang ditulis dengan tulisan apa saja, disebut dengan bahasa apa saja, perang itu adalah kejam. Mula ana wong tuwa kelangan anake mergo perang, wong bocah kelangan wong tuane mergo perang. Kejeming perang kuwi tanpa winates. Mula dianjurkan tetap damai. Amin. Nggih. Rasa keploki. Lah ngapa? Lah ngapa kok iki penghargaan, Nak? Aku ra kongkon ana ngeploki. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Iki wae mbok kira dangdut wae. Njaluk saweran. Bangan iki ngomong teng layar ora tau seneni kok aku seneng. Ayo. Anteng. Yo, ya. nek gerajakan ya, Mbak. Apa Mbak Lisa? Lagune Oh, gerajakan. gerajakan. Ojek. Langsung yang gayang-gayang. Iya, langsung aja. Ini waktunya sangat cepat sekali. Apik. Ya. Waktunya sangat Berarti apa? ini Sangat cepat sekali. Cepet. Iya. Pakai bawang enggak, Mbak? Oh, enggak usah. Oh, ya, berarti Oh, langsung. waktunya cepet sak dedek kuwi lho wektune mian. Ya ya Mbah idune. Sayang karo mbahku iki. Malah. Aja ngono to. Ora. Oh, pomo aku isih nom. Apa njukan? Apa, Mbah? Ha iki rung lahir nek aku isih nom. Lah aku ya mek ngabari tok kok ora ngopo-ngopo. Ngopo ke? Kok mlirik ngopo wae. Nggih, anu niki baksone nggih do metu kabeh. Aku aja lali ya Mas, aku lur. Sing ra metu mek baksone bapak. Baksone Bapak piye di? Isih ning jero langsung ora. Oh, berarti ditokke. Urung ditok ke sini jero kono. Anu lek ngetokke kapan, Pak? Wong urung tak kumbah kok. Tak kumbah. Dikumke jarang. Ya, bentuke kaya jambu. Wis kok nyanyi kena aku tak. Luar biasa niki pokoke pacitane banyu mili urung entek sing Matur iki nuwun wis niki langsung. panitia yang sudah luar biasa bekerja keras nggih, Pak Ya. Ari dan teman-teman semuanya. Semoga panitia mendapatkan keberkahan dari Tuhan. Amin. Ya. Semua Amin. tenaganya. Amin, amin. Pak Ari sing endi? Napa? Pak Ari Yang sing pakai endi? itu beskap Itu Pak Ari. merah, Nah, itu beskap niku merah. yang manggut-manggut itu. Ketua panitia. Terima kasih ya Pak Ari ya. Bar bakso napa meleh, Pak? Iki ana anu kok Mbak Tatin. Napa? Anu Kasava Underground. Apa itu? Weh, Kasava. Kasava. Underground. Telo pendem lho. Boleh, Jen. Malah. Tak kira Kasava underground. Tela pendem. Ya, monggo kanca-kanca. Yuk, Ale langsung. dahar mengke ya. Ayo. Joget tete. Kerajaan Banyuwangi Rano
Jogete meneh teh. Sir-siran Lah, sampai metal, Bro. Walah, metal barang. Iki le joget medeni. Ngapa? Ha miki ning kiwa Iki sakjane sing dicontoh nek instrukture. sapa? Kae lho sing jenenge. Uga manano Niken Salindri Yudas Iskariot. Yudas Iskariot. Kuwi sirahe piala Ya, bergilir. Yudas Iskariot. Nggih, menika wonten request lagu. Oh, nggih. Silakan. Aturaken dari Mbak Linda Singapura. Waduh. Nggih, menika nyuwun dadi ati nanti yang nyanyi Mbak Ayu saweran 250. Waduh. Wes. Tiwul Gunung Kidul yang nyanyi Oriza dan Mas Janu saweran 500. Mangga Wes, sampun. wes. Saweran streaming dapat 600 tambah 1 pak rokok. Saweran Yogo dapat rokok 3 pack. Loh, Yogo rokok 3 pack iki njuk piro-piro? Ya siji-siji. Tiga selop apa? Hah? Selop apa? Slop napa pack? Oh, 3 slop ya wis, nek slop ya lumayan. Pengrawet Slop entuk. Singapura, ya. Megane pengrawet entuk alat peneliti kehamilan ki mau. Apa? Pack mau. Kertas pack. Nggih, menika mangke dipun aturaken. Nah, menika yang menghaturkan nanti pas goro-goro aja. Ini karena waktunya agak cepet ya. Ini atau Tiwul Gunung Kidul boleh lah, Mbak Boleh. Oriza sama Mbak Agnes apa Ranes? Apa? Apal Agnes ora apal. Bintang tamu. Ya. Berdua ya? Iya. Oke, cewek-cewek aja ya. Nanti bagian cowoknya monggo siapa yang ini antara kalian nggih. Diaturkan untuk Mbak Mas Bu Janu. Linda di Singapura. Mas Janu lagi loro untu. Yo ganteni sapa? Mas Keswan? Ah, Keswan. Ayo Wan, ngene Wan. Mas Keswan. Baksone keri engko tak tambahi meneh. Heeh. Hah? Nganggo kepean. Heeh. Ya, lagu terakhir ya. Wong salah ya ora Gitu. apa-apa kok. Aku ket mau ndelok tukang kendang kepedesen ya. Ya, pakai catatan boleh. Ini kita tujukan pada Mbak Linda di Singapura. Nah, ini ya sing nonton pirang-pirang matur sembah nuwun niki dari EFC juga menonton. Ada Pak Prastoto, ada dan kawan-kawan semuanya Pak ONKB ra iso tak sebut ke siji. Dan semua saja yang masih menonton dari rumah. Nah, ini Tiwul Gunung Kidul Kekasan Jogja. Ini pas Jogja sebagai tempat pariwisata yang favorit dikunjungi di tahun 2025 ini. Nah, termasuk salah satunya Gunung Kidul lah ini. Mesti do ning pantai yo jajan Tiwul Gunung Kidul. Nah, mergo iki yo saking favoritnya Jogja sebagai tempat yang istimewa, kita hadirkan Tiwul Gunung Kidul. Wis siap dong catatane? Catatannya cilik-cilik raro aku. Waduh, ya di Jembeng. Apa Jembeng ya? Di zoom gini loh. Kok Gini loh. Diperbesar, di zoom. Ya. Engko tak bisik-bisik. oke. Wah, Syaro cewek cantik. Mit ya, Mbak? Met nggih, Mbah. Oke. Saisane lho, Mbak, gini Bang pisan iki aku. Oke, siap Tiwul Gunung Kidul, monggo kanca-kanca. Tak pikir kowe wis lali mas karo aku cah gunung kidul. Dhuwur batang ngayoja sawetan bangkok. Sing kondang dikaplek lan Tiwul watu lintang apa watu dapur babakan seni aja maido akeh sing suwun kata papane
sepeda. Iki Biar sakit ngawil gitu. Sepeda motor. sepeda maksudnya. motor. Iya. Oke. Mereka wonten pamundutan saking Bu Linda, Singapura. Lagunya Dadi Ati. Ini mau sing di permintaanipun Mbak Ayu. Nah ini dipun laksanakan bertiga nggih. Lah iya, gentenan-gentenan didumrata ngono kuwi. Dibawani nggih. Hah? Dibawani mboten? Dibawani sing nganu, sing sethithik wae. Taonono windonono nganti kuwi sing cekak wae. Gentenan ya. Iso ora, Mbak? Iso. Ayo Mbak Ayu. Nganti pikun. Mangsate tan bisa lali. Bisa lali. Bisa Lali. Iya. Mbak Nati? Marati ko ingkang Marang ingkang dika rina wengi. Rina wengi dadi ati Monggo Bu Wahyu sak larik. prasaja tur bisa momong. Iya, saya ucapkan terima kasih yang merapat dari jauh Mbak Yayu. Semuanya aja yang dari Lampung, yang dari luar kota, yang udah merapat di sini ikut nonton wayang. Terima kasih. Ini kita kirimkan Dadi Ati. Monggo mulai dari Bu Wahyu dulu. Nah. Sing kaya wong manyane sepi malah bangun tresno
Ayu terima kasih, Bu Neti terima kasih, Mbak Wahyu terima kasih. Wes iki engko mangsa bara ya oleh do bagi ya, engko tak titipke Mas Janu. Ipok men apa-apa Mas Janu aku bengi iki. Ono apa-apane Mas Janu. Makasih ya Mas Janu wis dibantu. Iki selanjutnya sisa niki maneman Mbak Tatin iki nyelake wektu e cara ning wangi awak dhewe iki. Ora maju ya eman. Hayo sisan kabeh kok. Tatin sisan, Oriza sisan, Agnes sisan, Anting sisan. Ayo maju kabeh sisan nyanyi. Apa ya? Lagune Didi Kempot wae. Citaku sekonyong-konyong kok dereng kaya. Ya, di nganu sih kayak apa? Dikasih support dulu. Monggo, monggo, monggo. Selamat malam menjelang pagi. Wah, ini jam 1 biasanya habis limbuan, tapi kita udah goro-goro ini. Ya, alhamdulillah. Kok alhamdulillah. Ayo Anteng, Agnes, Oriza, Mbak Tatin. Oke. Ya. Diuji kekompakannya. Silahkan joget bersama, lagunya dangdut. Monggo milih Cintaku Sekonyong Koder apa Jogja Istimewa? Ayo. Jogja Istimewa, apal? Konco-konco oke? Ya oke, yuk. Jogja Istimewa ya. Oke. Ya. Merganak dhewe saiki ana ning jantung. Waduh, jantung kota Jogja. Mulane yo macete ram ya, Tru. Ayo makane ya rada mundur iki mau ora apa-apa. Di seneng-senengke yo Jogja Istimewa dening kanca-kanca warga laras. Monggo.